seem like the type to love 'em, leave 'em, and disappear right after the song. So give me the night to show you, hold you, don't leave me out here dancing alone. Oh, iki to sing iso mare seger ana vitamin C ne. Iya, coba toh. Iki Floridina ya, kemasan baru. Iya. Tak coba ya. Rasanya piye? Jebule ning jero ana butiran jeruke ya. Heeh. Tambah mare seger. Yo kan emang iku ono vitamin C nih, mari nyegerke awak. Cocok ya berarti diombe awan-awan. Iki apa ana mengandung vitamin C ne. Oh, iki to Floridina sing ana vitamin C ne. Heeh, coba toh. Ombe yuk. Yuk. Seger kan? Yang kena awak. Terus rasanya seger-seger kecut. Enak loh. Tuku ya. Bye bye. Hei, iki lho Floridina sing iso nyeger awak. Cocok gak awan-awan?